1 hour later. Jarene Pospi wong nggae kebaya malah kaya magicom lenos. Kowe aja ngenyek-ngenyek kaya nganu yo, magicom lenos. Aku ki yo pengen membudidayakan kebaya. Kebayake adate wong Jawa Timur. Ngerti ora? Yo sabar to, Cuk. Sabar wis gadal tenan Tuhan. Waya iki mendukung saenem nggae kebaya. Saenem nggae kebaya iki pengine iki melestarikan budaya. Tetap melestarikan budaya Jawa. Tetep ojo sampai ilang ki busonone iki. Ben ojo sampai ilang budaya kita Jawa. Aku ki tetep pengen melestarikan itu ngono. Lek bodine saiki jek melenos jebrot ya pancen saenem jek urung totali diet. Arepe diet ki nganu. Arep ramangan engko kerja kuangan kirik, Cuk. Kerja kuangan kirik engko kebandang kirik ndeloso. Lek nang Hongkong sementara arung iso diete jan iki saenem ki wis diet, mangane iki sedina pisan. Tapi awake ya tetep gedhe kaya ngene, kadung gothot iki. Kadung gothot iki piye iki? Kadung gothot ngene iki, Kadung gothot. Lek kadung gothot ngene. Karena bos saenem ki godhot, karena pekerja keras, angkat-angkat abot, angkat-angkat beban angkat-angkat yo beban hidup yo bebane tubuhe wong lanang, beban kehidupan ngono. Dadi niki saenem ki wanita tangguh lan godhot ngono. Dong pura kalian ki saenem ki wong apa kuwi jenenge? Wong tangguh tenanan. Jadi ora mek etok-etokan ngono. Kaya saenem ki pancene yo jebrot. Saenem ki nganu jebrot sak kabehane ya terus kabeh gedhi ta amono sak lempit ya to sampai bikangku ki gedhi tur empuk moduk yo kau penyal ya to lek iso disodong iso mendat ngono. Terus saenem ki pengen melestarikan budaya Jawa ben ojo ilang kaya Bali ki lho rek. Kaya Bali ngono. Enek sing ngomong nem kowe lek kebaya kaya mbahku, enek kekel nang YouTube kurang ajar. Jarine aku kaya mbah lek nggih kebaya wis rapopo. Ora popo le. Panggah mbah tompo. Anggepen aku ki mbahmu ya to. Tapi aja mok tumpaki. Lek nganggep mbah ki ra oleh. Iku ki manuk njendarno ndak oleh. Terus ingin melestarikan budaya Jawa ya toh. Ingin melestarikan baju adat Jawa tetap koyo Bali tetap dilestarikan tetap ndak ilang saenemku pengine koyo ngono bolo pengine ngono dong ora wis saiki adewe yo makarya dhisik adewe beraktivitas yo toh tetap kita semangat mencari cuan bolo ben tetap urip ben awet